Pitike mlayu, pitik ketemu karo mentok. Kok ngendi? Lewat kandang kebo lho, kebo kok ora kerja. Lah napa jarine? Jarine meh leren. Kalimatnya wis beda urung? Beda meh leren. Bar kuwi mentok ketemu kucing. Mentok ngomong, "Wah, kerbo saiki ra kerja." Jari meh leren ngono. Kucing ketemu karo ingon-ingonane Pak Tani mau, dia punya anjing juga. Wah, enek kabar gini. Susu enek kabar isu. Kan karo sapa? Ayo ora sih. Susu ya enek kabar. Kabar apa? Jare saiki kebo ki ora kuat kerja, wis beda meneh iki. Ngobrol meneh. Wis ora kuat kerja. Asu digawa dijak karo petani keliling ning anu. Sawah keliling. Keliling Pak Tani teko. Wah, kebo sing siji ora ketok ning ndi? Oh, jare wis ora kuat kerja. Padahal petani sesuk arep enek pesta. Ya wis, nek wis ora kuat kerja, berarti wis ora iso dikanggokke nggo nyambut gawe. Pas sesuk meh enek pesta. Ya beleh wae mengko sore. Sore petani nggawa apa jenenge lading ning kandang karo tenaga-tenagane kebone dibondo dibeleh. Gara-gara apa? Gosip mau. Gosipnya berbahaya. Teman bisa jadi musuh. Pasangan bisa jadi lawan gara-gara gosip. Maka kejahatan pergosipan itu kejahatan yang sangat berbahaya. Maka Rasulullah memberikan pedoman. Fal yakul khairon auliyasmut. Ngomong sing apik utawa diam. Jadi nek kancamu gek ngomong kandhani nek ngomongnya rapi. Ngomong sing apik. Oh ngene ra entuk ya meneng. Menang. Dadi ribut ora? Ribut. Oh, ora diribut malahan. Jadi kita ngomong yang bagus atau diam. Kontrolnya di mana? Kene, nanti kontrolnya di hati karena iki jenenge apa? Cangkem nek basa Jawa. Nek ora dicancang ora gelem mingkem kok dicancang nggawa ati ngono lho. Nah, itu maka kita sebagai warga kalau ingin jadi warga masyarakat yang baik harus jadi masyarakat yang bisa mengkontrol lisan. Berbahaya ini. Manajer loh, iso pecat sesuk-esuk gara-gara lisan. Mbok apa manajer mbok fitnah bareng-bareng. Sesuk iso pecat.